Duh, sawitnya. Gimana ini? Jalannya saya ekstrim. Entah, Kang. Semangat, Kang, ya. Woi. Babat aja sama lele. Tepuruk dia, guys. Kaliran nih gitu, Kang Langsir ini. Ngelih ya, Mas? Urung. Nah, jadi ngopo, Mas? Oh, ngombe es. Jake-ake ngombe es, Mas, engko kena stroke. Lagi motornya antri DC, Mas. Parkir. Oh, jembatane ambruk rupane. Enak ngadek ya orang iso lewat ya kan. Lha iku piye ngerti lho wong iku wong Korea kok. Orang ngerti bahasa Jawa. Sing resik, Mas. Cuci tangane. Engko vitamin iki ning corona. Wis didong ae urung. Wis. Ya wis lah penake wareki. Engko nek kurang pesan meneh, jikut dhewe tapi ya. Oh, pantas macet long jembatane putus. Eneng sapame pula iki ha. Nang jembatan, gak iso lewat lah keretane. Wes ganti joki.